ngormati wadelik sing lagi trimming bareng Dwi Warna kanggo sahabat Ella elok setia keding sing masih setia ngintil bareng ya mudah-mudahan selawase setia. Keluarga besar sing duwe hajat kedua mempelai Bundai akhirat Mama Kuwu Kadir Yayang Ia Bundai Pikir Aman Nok Indri Mimi Haji Nadia Mimi Haji Kuslina Wong Perigel sing duwe andeng-andeng sebatas impian demane sampean kaya jaga panas ngarepaken udan ble bakal terjadi ble mungkin duweni najan sepira gandrunge ati kanggo neng Elisa pengantin wadon nok eni sing duwe Taiwan nok eni ibarat nok eni sayang ning banyu sekarang senajan dicawu anggar mimi warni cuman tuan rumah wadon majikan wadon emang sebab rapine nyanding bae ning iringan nok Elisa Adarto pengantin lanang sing duwe nok Elisa Adarto ala taubat nok Elisa cantik pengantin wadon nok Elisa pengantin wadon Mimi tuan rumah joget Mimi Warnia kanggo Bapak Tawide Keding tuan rumah sekeluarga Neng Nana Angel Neng Elisa pengantin wadon nok Elisa kayang gandok bae nok Elisa sayang tapi sayang ble bisa didikan Mimi Dewi singana ning Turki Anis Lover Jos Nanak Haini kaya ora bisa damane sejene najan atau wis ana lakine nok Elisa damane mau sebatas impian nok Elisa pengantin wadon Dono Elisa sayang Adarto paling emang senajan dicawu anggara Anis Lover sing bola cuman ayang-ayang Anis Lover sing bisa dikrayang sebab rapine nyanding bae ning iringan Mbak Eli kanggo Mimi Dewi singana ning Turki Ayah Ratno Bundai Ratno calon tuan rumah pengantin wadon nok Elisa Maning pengantin wadon nok Elisa sing duwe Adarto nok Elisa pengantin wadon sing duwe Adarto mimine pengantin lanang mimine pengantin lanang mimine pengantin lanang mimine pengantin lanang mertuane nok Elisa mimine pengantin lanang
tapi sayang beli bisa didik. Joget baik bro. Kanggo Nok Elisa pengantin jos Nok Elisa pengantin, Nok Elisa kayak ora bisa jamane sejene najan katong wis ana rapine mamai Eja damane mau sebatas impian. Nok ini singanan ning Taiwan sebatas impian damane sampean kayak jaga panas harap pakai udan dono ini sayang singana ning Taiwan. Nok ini najan sepira gandrunge ati Nok ini singana ning Taiwan sie ibarat bayangan ning banyu sekarang senajan di jauh angger eni Taiwan cuman ayang-ayang sing bisa dikrayang sebab rapine nyanding bae ning iringan sie Nok eni Taiwan sie tara thank you pengantin.